Karo kebacut alias kadung ngetekke sawah, ngetekke kampung. Oke, ya, makasih. Terakhir dinteki pisan. Heeh, permintaan terakhir. Heeh. Sing saka Madiun, Mbak Neha Ayu Silvani. Ayo tak aturi jumeneng ana ing pepanggungan. Yuk sepote coh coba kaya ngopo. Ya yo. Oke yo. Oke. Selamat malam wilujeng dalu, Mbak Neha Ayu Silvani. Iya. Selamat malam, sugeng dalu, Mas Akbar. Panjenengan malam hari ini tak buat bom di season imbukan. Iya, dibuat terakhir maksudnya. Oke, Ah, siap. penutup. Nggih. Ini kok minangkani permintaan dari warga masyarakat ono ing dusun Boto. Ada yang minta request Jambu Alas. Ini duet lagi. Nggih, siap. Mas Tio, Mas Tio, Mas Tio. Heeh, Oh iya. gantian. Ayo Heeh. adikku. Ya ampun, Mas Tio ki sik kecil tapi suaranya besar loh, Mas. Oh gitu ya? Oh, nek ora percaya ki. Heeh. Oh, anune jere. Wong wis sak keluarga suarane besar kabeh kok, Mbak. Nah, nggih to, ciri khas nggih, Mas. Ciri Anune ya khas. besar-besar. Apa? Apa? Gak apa-apa. Lek cilik ora. Aja. Mboten pareng ya, Dek, ya. Mboten pareng. Belajar sing giat. Iya, betul. Nggih. Ingkang rajin. Besok cita-citanya jadi apa, Dek? Lah kuwi lho. Artis. Iya. Artis apa kuwi? Ya artis sak barang kalir. Lah nyapa kok pengen jadi artis? Penak apa piye? Soalnya uangnya banyak, Amin. dikenal orang banyak. Gak pengen jadi dokter loh. Gak mau. Dokter iso nyuntiki wong-wong, Mas. Lah lah. Lah nek doktere dokter kewan. Nek disuntik kewan ya padha ae to. Ra enak nak kewan. Oh ngono ya wis, terserah, muga-muga tercapai ya, Nak, Amin, cita-citamu ya, amin, Nak. amin, amin. Amin. Nek Neha apa cita-cita Neha? Kula riyen dadi dokter niku kok, Mas. Ora cita-citane nyuntik ya. Nggih, terus gak kelakon ya wis enake ngene iki lah, Mas. Jadi durung tahu anu disuntik. Maksudnya Apa maksudnya? Maksudnya nyuntik ya urung tahu, wong durung tercapai. Nek disuntik dokter wis tahu, Dek. Lah iya. Ngoten. Ning sisih lengan. Nggih. Karo ning bokong. Yo, jam balas. Nggih. Oke, heeh, nggo penutup season limbukan, Mbak Neha dan Mas Tio. Heeh. Yo, yo datangnya, Mas. Jambu alas ya, Mbak, ya. Weh ayo. Ajukan pinjaman di Adapundi yuk. Pinjaman 2 juta, tenor 12 bulan. Josip. Matur nuwun. Makasih Mbak Neha dan Mas Tio ya. Malik Slendro no. Ayo. Ditutuke lakone. Ya, lakone apik, lakone becik Wirata Parwa, permintaan dari Bapak Kepala Desa. Oh, ngono ya, Mak. Request saka Bapak Kepala Desa, lakon ora kena dinyang. Oh iya, golek sing rame. Rame nganti esuk no. Iya. Ya, cawis sesaji ingkang sinuwun, muga-muga lakon bengi iki kena kanggo angsar kabecikan, angsar katentreman. Amin. Satemah warga masyarakat ana ing laladan nglaban antu anugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa. Tak derekke yo. Kudu aku puji langgeng. Gusti peparing.